niat langening anggelar panjang amonca kinalir kegunaan sorotetan apa lan pacare jagat dewa para pangestu manik para dadi wakuduh sepuluh jimat sepuluh sago para kawuludasi Matur nuwun sanget para kadang putri ingkang saking negari Sidoarjo sampun wonten saking negari Sidoarjo ingkang saking rakit busana kuwi gambar ingkang saling kirondo kira saking Mandra Wayah manggen Puspito Rene sampe tetap para kadang putri ingkang rakit busana Soko dari mana pulau engkau dimana pengajaran itu orang kakak di sana kegamelan pendek tentang para putri
Budaya kita, ayo lestarikan budaya